Patrick. Pakde sepompong. Nyuwun sewu lho Mas Patrick, nek bengi iki Mas TB mbok wirang-wirang kula sing mboten tambah asa. Dadi wong murid jok gawe gelo. Warok brojo mesti Mas. Sogok ala krik-krik. Jan dicampur genteng. Apa kuwi? Pak Hasan kula rokoke dhewe. Pantun lho kuwi wis paham, iku loro kuwi. Pantun kuwi. Wong iki dalang kok ndelok cangkem iwak jane pas wayah apa? Mardi diwenehne Mas Gareng diwenehne aku. Ibaratnya Mas Rudi iki makelar. Ratu Kediri, Dewi Sekar, Gadung Indonesia. Ayo, ning mergo golek chemistry. Kene ta bagus, ana Sandi TV. Munggah, selamat. Buat dulu juga semuanya. Mereka mau tahu jadi komedian itu saking tumbang. Ono Sandi TV. Ono mana? Wah, tidak cahiki. Siapa? Mas Lindro kita. Oh, Mas Lindro ini. Oh, itu lah kok aku kan cahir. Ya sehat. Alhamdulillah. Ayo kamu kan yo siap kok. Lindro. Joget tak bagus. Andas Langgeng. Wes. demi no demi tak boy wah kapan demi arep apa nih Wes. Aku ngerti kowe srek karo aku. lah ngopo Mergo kowe ora dijak grup mancing mania. Ora budaya yo. apa hubungane Piat wonten kula, ngerti kula. lah ngerti piye Rumangsane padha nyambut gawe Mas sampean Blitar aku Tuban. lah iya Ketemu ning Jombang arep mbok wirang-wirangke ya Mas Yang Jombang iki tengah-tengah lho antara Tuban karo Blitar Lah iki ngewangi iki ben. lha piye lho kuwi grup kok ya Wes, iki kowe gendang tak ewangi. kowe kok kenal karo sing ngendang Lho kan kenal kok. Ade SpongeBob Patrick. Pakde sepompong. Nyuwun sewu lho Mas Patrick, nek bengi iki Mas TB mbok wirang-wirang kula sing mboten trima. Mas jenengan trima kula sing mboten trima. kowe ki wangi TB Kula minangka dadi adine TB gak trima ya Be ya. Ora jelas. Masuk Ora jelas pasanganku apa? sering-sering ganti tapi
bilangnya iki ya. Ya Saya pawuhan gitu. Arep pirang-pirange TB bengi iki aku sing gak trimo nek kowe isin-isin iki. Kowe eling ngopo ale, Patrick. Kowe ape entuk bojomu iki pacarmu iki, kowe ora duwe duit, kowe ora duwe sangu, sapa sing meni duit nek ora kowe ya ge ya. Gai, kalah. Kowe iki ora yo muni yo ngono lho. Aku kenal ora lho karo bojone. Maksude kono iku gen wedi Mas Patrick iki gen isin gen wau karo kowe gen ewoh. Heeh. Nek TB mbok wirang-wirangno aku sing gak trimo. Penonge dirumahke, Ngomongnya digenake. klemben-klemben, Roti-roti biyen-biyen, saiki-saiki tinggine munggah amben. gematene ra kaya biyen. Oke, Bit. Wes saya kompak kan. Kompak yo akeh bengi kita kompak, Pak. Arep mbok wirang-wirangno sriwune Mustika Tuban, Bit. Nek ra penting rasa wianan. Sarip tambah oso. Dadi wong urip jok gawe gelo. Warok brojo mesti, Mas. Sogok ala kering-kering. Apa kuwi kaya padha lanange kok sogak-sogok Sogok kere-kere wis rasa digagas. Selamat malam. Loh, dintek kowe, Bit. Kowe kira apa? Goblok. Ngaten iki lho, Pak. Kowe iso maca swara kendang ta? Kowe rumangsa pinter kendang. Beda caterokne omonganku nek iso Piye? takoni jos le kowe bengi iki. Nek kowe iso nerokke omongane TB, Takoni pinter salut nyembah aku, Mas. apa Pak Bambang. Bisa Pak Bambang tuku gedang tak tugel-tugel ceblok-ceblok. iso iki? Kok iso ya? Jam 4 luget-luget. Pisang kas nek pancen kowe iso bojone Pak Lurah Hasan PN. sak suwasuk rumah aku. Lah kok malah kok Hasan iki bapake warga masyarakat. Iki jelas boten iso mari kula wani ngomong ngaten. tenan lho Ben nek nganti iso kacau lho. Pak Bambang potong rambut. Rambut. Kuwi rambutnya nggone beda goblok. Kene anti gagas. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Rudi. Oke, selamat malam. Suwe ra jamu pisan godhong kemangi. Maksudnya Suwe ora tahu ketemu pisan kali Mas Rudi pada malam hari ini. Luar biasa. Sowan wonten laladan mriki ya Mas ya. Banjaragung. Banjaragung. Alhamdulillah. Kecamatan. Nggih Kecamatan Bareng. Kabupaten Jombang. Oh ngono, apa kowe? Panggil kali dulur kula Sapa, Mas? Pak Sumardi. Kuwi Pak Dewan lho. Loh, nggih kan Kowe kandhane nek wong kondang mau aku dulur. Angger sugih kok mbok aku dulur kok. Angger Sukses Pak Sumardi kan beliau yang lulus pakai peci hitam supaya Pak kali kula Pak. Loh, Terakhir ketemu kali penjurinya Pak. Tadi pisan iki lho Pak. Lah kowe ya wong sak pisan iki kok mbok omong niki lho. Kanca Facebook kali kula. Mas, Pak Sumardi ku sarjana hukum, magister hukum lho Mas. Nggih. Sarjana hukum magister hukum piyantune asli warga dusun Banjaragung, desa Banjaragung. Loh, Kok masa kenal lho, Bel? Nggih, terus tadi. Aku nek karo Pak Masa? Sumardi wis ketemu ning Tambi ra tau mulih belas. kowe itu tak sambung. Kowe itu mesti jobmu rono lho, Ben. Mari ku kleru ya Mas. Kono sing ngopo? Lha aku ki ora nesu awake iki bengi iki sowan atur panglipur kok terus kowe ngomong iki kebiasaanmu lho. Kuwi aja mbok omong ning Tambi tempat yang tidak bagus. Sajane kowe iki terkesima apa piye terngiang-ngiang sakyane rumok bayar. Boten jenengan itu berkonotasinya negatif, berasumsi Konotasi iki apa? konotasi berpikiran. Lah maksudnya Kon, pasti maksudnya kon. Artinya itu teng mriku Pak Sumardi itu ora bertindak negatif, tapi memberikan sosialisasi, memberikan contoh. Contohlah Kabupaten Jombang yang saat ini bersih dari yang namanya komplek prostitusi dan juga lokalisasi. Ini luar biasa. Karena Jombang adalah kota santri. Mulane Jombang ora ana komplek. ora nek Mas. Berarti bersih dari Bersih. prostitusi. Nah, ngerti saat ini zamannya online. Nah, iki Gak omong ambrek.
Kowe iki malah carane lempar batu sembuli tangan. Bisa tak kota santri sembunyi. Kowe malah ngawur leh ngomong nggih Mas Indro Mas Bayu. Pada malam hari 3 rangkaian acara nggih Mas. Lho kok roh? Dan iki kula tulis Mau tulis. Nggih, sepisan acaranipun pelestarian budaya. Nah. Kerjasama antara Dinas Kebudayaan Provinsi Jawa Timur bersama Bapak DPRD Provinsi Jawa Timur menggelar acara pelestarian budaya mapan wonten Desa Banjaragung Minas Pantes acara bersih desa. Iya. Karo mapak bulan suruhan utawa 1 Muharram grebeg suro. Mula didongake Mbak Cangik, Mbak Limbo Iya. nandur jagung ning pinggir sumur, muga-muga Kyai Banjaragung diparingi panjang umur, amin Allahumma. Nah, nandur jagung ning pinggir sawah, sedaya warga masyarakat Banjaragung diparingi barokah, amin Allahumma. Iki ayo kowe Ngomong ini iki. Parian Nggih. Panjenengan aku saged. Lah mek iku gudange parian, gudange pantun. parangane kaya Donga gawe pantun saged mboten? Oh ya iso to. Pripun? Upamane ning Kediri nggawa ula. Ya, Artine Pak Sumardi muga-muga tansah manggih mulya. amin. Ngono. Iku jagung. Ya, Dicampur gabah. Artinya Desa Banjaragung muga selalu berkah. amin. Iso kabeh. Pak Sumardi wis ya. Wes, Wes. Pak Hasan iki, Pak Lurah. Pak Hasan. Tuku jajan dicampur genteng. Apa kuwi? Pak Hasan kula rokoke dhewe. Nah, iki. Kowe iki mesti omong sepisane kok gak tau bener to. Apa kowe muni kawula ndremis to? Isini-isini ya derajate seniman nek iso iki masuk ning omah ora ono sing mbok pangan. Ya, Sekolah-sekolah ning dhuwur panggung iki sombongku kudu diketokne. Ora kowe kok nyalahne aku. Lho, ya disalahne lho. Rumangsane sing salah kuwi aku apa kowe? Sing salah ya kowe ketok-ketok nek kowe dagelan wong ora duwe dremis isini-isini wong. Iki mboten Mas. Mending aku pantun njaluk ning bener timbangane kowe ndongakno gawe pantun. Lho lah. Dengan ke pantun yo biasa saja toh. Yang sewu Iki mah yo apik to kok jenenge seni sentuhan hati nurani. Donga pantun priya iki penting. Ndonga gawe pantun niku bener napa salah? Maksudmu piye? Bener napa salah ndongane gawe Bener to pantun? besok. Ayo bener-bener ae nek ngene iki. Sing ngomong bener sapa ndonga gawe pantun? Aku karo Mas Rudi. Iya. Jombang itu budane alim ulama, budane kiai. Heeh. Apa tumon kiai perintah ning gone santri, kowe sumber nek ndonga gawe pantun. Enak ora? Kowe ndonga gawe pantun masyarakat gak paham, mulai kat-katete bingung. Lah kok iso bingung? Lah saya kira bingung kowe jajal kowe imam teng masjid kae ndonga gawe pantun. Apa ora bingung? Kaya surat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Main jagung tengah alas kul a'udzu birabbinas. Iki surat anune jam piro? Pikir. Oh iya iya. Lah kowe iki aku mangan aja tahan-tahan ngono kuwi nek nggon umpan nggawa papan ngono. Donga niku sing bloko suta kemawon. Ora Mas. tedeng aling-aling. Lah, Lah iki sambil menyelam minum air kok ya. yo nek padane kaken apa ora modal? Ya lek Oh, dongane enek sing ngombe banyu kokean ora mati. Apa? Iwak. Iwak iki ora mati ning jero banyu klompoken barang dhek ya ora cerita sapa-sapa. Ora iki teko menungso kok teko iwak iki jadi kok. kono kan kuwi sampe Sing matuke Gusti Allah kok ditu iwak iki. Nggih. Lah iya, ngono kowe ngedenge pancing mania. Tapi iwak iso gawe pantun ora? Iwak iso gawe pantun ora? Upama kowe ngerti basa iwak mesti iwak iki dino pantun. Ini saya nek dhewe ngerti basa iwak. Mane donga Iku iwak kan ngene, iwaknya anggar rani kan ngene-ngene kan. Kuwi pantun lho, kuwi nek kowe paham. iku loro be kuwi be. Pantun kuwi. Ora iki dalan kok delok cangkeme iwak iki jane pas wayah opo. Nek wayah prei pancen delok iwak dhek. Wong iki matur suwun sedaya kaya Nggih. Gawa Praja, Mas. Nggih. Langkung-langkung panjenenganipun Bapak Dewan, Nggih. panjenenganipun Bapak Sumardi, Nggih. SHMH. Wah, jenengan titele kados bojo kula, Pak. Lah nek bojomu kok Masa mulai lelek katanya iki bojo kula titele dhuwur orang berpendidikan. Apa iki tele bojomu? SPD MMD. oh sarjana pendidikan, magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lho SPD MD kuwi Lho kuwi. SPD MMD bukan SPD iki sarjana pendidikan. Bukan. Lah apa kuwi? SPD MMD niku sekolah pedodil mergo meteng dhisik.
Oh. Pacaran 2 wulan bojoku meteng 3 wulan. Pancen kuwi ora titel kuwi lakon yo Dul. Lakon iki urip pengen yo ngono Makanya kuwi. titele kan gini, makanya lo SPD, SND, Kudu sing ndi kuwi? itu bang. Ada niki angel diomongi angel Mas Rudi. Pancen bocah iki nang modele ning Gresik tuku serabi. Heeh. Dijajal sik lagi dirapi nek model ini iki tidak mempunyai rasa tanggung jawab kepada wanita. Wong iki ditungake sedaya warga Banjaragung sing wis kersa gelar budaya pada malam hari ini. Muga-muga Kyai Banjaragung sing mirsani, sing petani muga-muga tandurane asile malimpah mati keteko. Amin. Sing duwe anak muga-muga anake dadi anak ingkang saleh migunani nusa bangsa tuwin agama taruna ngungkuli bapa. Amin. Ini ki ndongakne. Lah kuwi ndongane ning sing duwe anak dan sing duwe anak. Apa ora telongso ndongane ngaten. Gitu, Bu. Apa rumangsamu sakmene iki sing wis nikah pirang-pirang tahun duwe anak, urung karuan rezeki saka Gusti Allah. Lah kudune piye ndonga kok mbok bantah Nangane sing komplit mugi-mugi sing gadah putra dadi putra sing saleh lan salehah bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Dene sing sampun nikah dereng kagungan putra insyaallah enggal diparingi momongan awujud putra sing saleh lan salehah. Kuwi sing ngwehi sapa? Napa? Diparingi ngomongan berarti anak rek ngwehi. Nggih Gusti Allah. Lho, kok Gusti Allah ngelungi ngono? Ngaten lho Pak. Gusti Allah iku namung maring rezeki manusia yang berusaha. Maksudnya nek wis nikah kok urung duwe momongan niku takon resepe teng kula paring resep. iso tenan apa ora kowe? Ora, kowe kok ngerti resepe kowe ponakane Gusti Allah apa piye? Mergi kula belajar tenggene ilmu kedokteran. Wong ngono. Wong ora duwe anak, piye carane pengen ndang duwe anak kuwi ana metodene. Ada 2 cara. Sing pisanan Yang pertama itu lewat medis, ilmu kedokteran. betul. Yang kedua lewat alternatif. Alternatif. nek sing lewat medis carane piye, Be? Periksa ke dokter kandungan, spesialis kandungan yang mempunyai titel SPOG. Apa kuwi, Be? Spesialis ogo-ogo. Sumpah takone spesialis kandungan. Lah artinya kurang ngerti. Iku sing metode pertama menggunakan medis. Sing nomor 2 menggunakan alternatif piye kuwi carane bentang duwe anak. Dengan cara diurut. Lho, maksud dipijat. Dipijet piye to? Lah diurut kuwi. Diurut itu bukan dipijat. Lah terus Contohnya umpamane iki Lita. Nah. Lita itu wis nikah orang dia anak itu dengan cara diurut. Maksudnya piye? Diurut itu maksudnya malam pertama karo bojone, kedua aku, ketiga kowe, keempat Mas Gareng, terakhir Pak Sumarji mesti dadi. Masa Pak Sumarji melu. kowe pengen dibacok cengelmu wong kowe iki. Aku ben yang cepat di kuwi. Kowe nyintak ora slamet kowe. Panjenengan iki tokoh masyarakat kok. Panjenengan iki punggawa gede kok DPRD provinsi kok. Lah, ibaratnya nek Pak Sumarji iki piye Mas? Loh, Pak Sumardi adalah pemimpin, Mas. Sosok pemimpin yang anjing ajar-ajar panjenengan. sosok pemimpin yang luar biasa, peduli dengan budaya. Orang memikirkan wetenge dhewe, tapi memikirkan kepentingan masyarakat. Itu adalah beliau. Wis jelas di sela-sela kesibukan beliau selalu dekat dengan rakyat. Bahkan pada malam hari ini setengah siji tetap nenggani wayang malam, wayang kulit nggih. Tepuk tangan buat Pak Sumardi. buat beliau juga buat masyarakat wonten Jombang semuanya. Nek kula Mas Tani kon sewu. Apa? Mas Gareng panjenenganipun Pak Sumardi. Cara kula nggambarke wonten tokoh pewayangan. Sapa cara Menika kaya? kados Semar. Semar. Nggih, dadi sosok pemimpin yang ngomong karo rakyate, ngomong yang karo wong cilik. Gelem medhun ning isor. Nggih. Dadi tanggung jawabnya niku abot. Ngrungokne aspirasine masyarakat. Luar biasa. Kaya sapa Mas nek Kok wayang? nek wayangnya ya Semar. Lah kok iso kaya Semar? Aspirasine wong cilik sebagai pemompong itu adalah beliaunya. Semar kuwi abot enteng Abot. Lah ora percaya. Lho, Punokawan niku kan Semar, Gareng, Petruk, Bagong. Sing penggaweane abot sinten? Penggawean buat Nggih. Ya Semar. Semar kuwi lho Lah kok bener. saged Karena Semar iki ngomong dan pamomong. Ngomong Pandhawa, ki pira? ketoke dalan tapi ora ngerti wayang. Lah mau ditanggap kok kene ora ngerti wayang. Punokawan sing abot dhewe niku Ya Semar awake gede. salah. Sapa? Punokawan sing abot niku Bagong. Lah kok iso Bagong, Be? Lho Bagong liwari Jombang, Malang, Malang Surabaya, Kediri Tulungagung, gawa penumpang ora tau sambat.
Kuwi ngono bis ya clok. Kowe ngerti wayang ora? Ngerti? Wayang bis iki lho. Lah niku jenenge bis napa? Wis takon. Apa eneng bis Semar? Enteng Semar iku. Anu Pak Mardi tolong dikene bis Semar ben enek. Lah nyapa anggota DPR nggih bis Semar? Sing kelola panjenenganipun Pak Sumardi pada pagelaran malam hari ini adalah beliaunya Mas Rudi Gareng. Ngerti. Tanggung jawabnya abot. Mula kowe aja nyepelekke dalang nyuwun sewu lho Mas Apa? Rudi. Kaya panjenengan dilokke ora ngerti wayang kula sing mboten nrimake. Kowe kudu nesu. Iki dalang ya, Bi. Mergo nalikane kowe lara atimu pisah karo kae nangismu nggonku. Amun sampean cerita. Kowe kudu ngewangi aku. Iki, Bi. Mergo kok dalang iki modal piwulang tirakate iki akeh, Bi. Tirakate iki suwe. Dadi dalang iki ra kur-kur dalang kuwi abot. Sing ngomong dalang abot sapa? Aku Dalang kuwi abot apa enteng? abot nggih Mas Dik. Ngene. Jenengan dalang to? Heeh. Dalang niku abot apa enteng? Lah kowe ro dhewe penggayane dalang ya ro dhewe sikile jejeg. Lagi. Pikirane mikir iki mung ganti lakon dadak yo mikir. Lah nek kula tanglet dalang niku abot apa enteng? Lah wong mikir abot iki jenenge abot kok enteng. Lho, dadi Abot dan abot nyapa bengi kok tanggapan. pakaryan penggayaan. Jenenge nek abot kuwi diselehne nek enteng digawa. Jenengan sambat dalang kuwi sikile jejeg melek suwengi. Lah yo go sakmene kok ora melek kabeh. Lho, enek sing turu barang. Berapa tapi kan kabeh yo melek kabeh, Mas. Padha abote. Dalang iki abot iki ngetokke swara suwengi lho, Bi. Lah mangsamu sing dari sakmene bisu kabeh. Wah dalang teko kene nyuwun sewu yo ora usum-usum gebok. Karek numpak mobil lungguh karek dok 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 swidak yuta ra entuk dingan. Ayo. Abot penteng. Sing diarani abot kuwi kowe ngerti konotasi ke mau to. Apa? Dadi kiasan lah intine. Sing abot kuwi tanggung jawabe. Ke perkara napa? Lu perkara tanggung jawab pagelaran malam hari ini lho kaya. Iso nguripne pagelaran. Lho iya lho. Sing nguripne pagelaran mboten jenengan. Lah apa? Tukang diesel. Sampai kalau tukang diesel lampu mati son ora muni. Ya ora tukang diesel sing penting. Lah sapa? Tukang solar. Lah kok iso? Lah kowe nek diesel nek gawe nek solar ya kowe mbok uyui. Ayo. Yo nek iki Apa asene apa? Lah ning ngono sebenarnya ora tukang solar. Apa? Gusti Allah Subhanahu wa taala. kowe iki aja nyepelekke Mas Rudi Gareng. Ya tak omongi yo, Bi. Bengi iki kowe nyawamu iki nggone Mas Rudi. Yo ora iso lho. Lho kowe iki manggon ndagel ning panggunge Mas Rudi. Mik yo kagungane Mas Rudi. Nek kowe bayaran sapa? Bayare Mas Rudi. Kowe nyumbang nggawa apa iki? Sing bayari sapa? Mas Rudi. Sorry. Sing bayar aku Pak Sumardi. Mas Rudi dibayar karo Pak Sumardi kok duwe dagelan ngejop aku duwe saka Pak Sumardi diwenehne Mas Gareng diwenehne aku ibaratnya Mas Rudi iki makelar sing bayar Pak Sumardi kok Mas Rudi Makelan biasmu bilang kuwi mangkamu. loh patene kok bang mekar lah Ya wis ora apa-apa. Aku mau andep makelar besok bayaranmu tak potong separuh. ojo to Mas Ora apa-apa. Makelan ki los. dan potongan ora apa-apa Ora nek hukume. potongan ora apa-apa Lah nyapa? wis lunas lho Wis mas to, Bi. wis Ada potong bayarane wis lunas ya ganti potong dulune. Kan ya ora masalah. Ora apa-apa gimana kowe gak saraup nek esuk nek kowe gak tindas. Soalnya menapa dagelan kunci kotak-kotak Ora ono iki ono Niken Salindri. Leres. Sinten? Niken Salindri ya dirawuhne rene dening Pak Sumardi. Niken sama Niken kamu saking Kediri Pemeruh. Niken pasuyanipun ayu kaya kados tokoh Ratu Kediri Dewi Sekar Gadung Indonesia Sekar Aji. Kowe ya banyak ya banyak. Gojek ya gojek. Rudi Gareng ora tau nggawa gendera liya tak golene tak gojek. Lah kok kowe nggawa lek nek nesune kono kowe lho tanggung jawab. Kediri niku lho Oh, Kediri enek sekal kaji. niku juga Lah iya rumah aku. tapi dipun tingali Mas Lah kowe kan yo duwe lambe kowe iso omong ya celuken to jajal. Gelem ora nek sing nyeluk lawak gelem ora. ayo mesti gelem lho Hah? Ora mungkin. Jajal gelem ora diceluk. Dia Niken cantik coba dong